Nati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun bapak, ngertos dhateng budi pekertinipun bapak anggenipun tansah mbantu dhateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa mboten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas mboten wonten. Mula ndara kula suwun kanthi sanget. Ndara-ndara Pandhawa kepareng ora rawuh wonten Karang Kadempel. Dinten iki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Iye. Gagas sature Petruk. Lah kok dadi atiku keloro-loro, Yayi. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa ku wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya? Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Adikku keloro-loro. Petro. Nun. Kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang terus watuke ngikil ngonten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Heeh. Mula nyuwun pamunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngonten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng sak lampah kula sowan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalihe bapak. Mbok menawa Bapak Semar kerawan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya, Petruk. Nggih. Ning aku njaluk ngapura ya, Petruk. Sebab yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso? Mergo etungen Petro ana ing keng gotang. Lho, gotang pripun? Bendara Muragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga, tindak? Iya, Petro. Mongko sangertos kula, Ndara Sedewa niku satriya manut manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan iku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon?
longlorang yang ninggang sasongko kumenyar. Iwang Murbeng rat mugi ngayomono marang proje ngamarto sak isinipun nun mangke koko prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka kanjeng koko prabu jimat semban kulo koko prabu pengayoman kulo ing Dorowati sarawuh paduka keparang ngorayi poro ngaturaken pasgan ponokrami kunjuk sanda pepodo duko kanjeng koko prabu koko prabing Dorowati sesembahan kulo koko prabu Sri Bathara Kresna no. Ya jagat mengistungkoro wayah turu jagat nunggi yai sakanan kong bombong rauh sing mana pun ini ngoroko ing Dorowati dupi kulo tarani pun kardang kulo yai prabu ngamarto asong pambak ini pun maduko yai sampun kulo tambiak ya karyo bong birawane pun ngoroko ing Dorowati namung kosolipun kemarin kulo ngaturaken pudyo pangastawani pun ngoroko kunjuk ngerso maduko yai prabu kardang kulo ngamarto yai prabu darmo kusumo kulo dicundoko panglinggo memurdo ama wakono kabagian ing kulo mboten langkung kasekecak no anggen jengan dikoleng koko prabu Dorowati kawula nok-nok meninggi yai sampun mboten kirang prayogi pismanipun ing ngroko ing Dora wonten sak mangke menika wonten projeng amarta yai prabu darmo kusumo sumawono koko prabu Baladewa sarawuka kanjeng koko prabu kula ngaturaken karahar tedhak paduka wonten ing Datulaya projeng amarta koko prabu Baladewa jagat wasesane Bathara Wayapura jagat Patik Indra Jala Dewaku yai tansah pinangkan ing kawidadane ring sami kula sawani ngroko ing Mandura manggih widodo niskala durga mendhak kala sirna namung kepareng ingkang ngroko ngaturaken taklipipun ingkang ngroko kunjuk ngarsa paduka yai prabu Kadru ing Amarta yai prabu Puntadewa kula dicundhaka panglingga murdha amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah koko prabu Mandura yai prabu sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang ngroko ing Mandura wonten ing projeng Amarta dinten sak mangke menika yai prabu Puntadewa Kresna kakangku aku ngaturake basaku kaduro Kresna kakangku katangipun kakang ora kudu riya tak tampa siadiatipun kakang ora liwat pangestunipun kakang wae tampan ugem dadiake jimat kersanggu ora liwat prayoga nuhun iya Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptaningipun kakang ana ing praja ngamarta dina samengko apa dine bule kakangku aku ngaturake basaku katuro bule kakangku Werkudara kadangipun kakang tak tampa siadi ngaturke bekti ing Mandura ora liwat pangestunipun kakang Janaka tak tampa siadi ngaturke bekti kelawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana lumun dicundhaka panglingga murdha amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen enggah Arjuna ya wis kurang ana kepenak ya Janaka kaya wis prayoga praptanipun kakang ing Datulaya projeng Amarta Koko Prabu kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk Koko Prabu kula ngaturaken sembah pambekti kula kembar ndak tampa pangestunipun kakang Tampanana nek kula sedewa ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripe kula pun dinggo jimat paripe dayayana ning kasantosan Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi andadosaken gugup gagap guragaping manahipun ingkang ngrayi ngamarta krana rawuh paduka kanjeng koko prakan sengkan datan pepoyan
menawi alit utusan gandhek sak kembaran ing Ndara bilere kelenggan mangke paduka badhe keparang tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu ngrayuna dyang rakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka tondo sih betinipun kadang taruna tu meraping kadang merdo yayi nadyan nembe kawiyos sing pasasat sampun andadosaken marwata suta manahipun ing Ngoroko ing Ndarawati namung semanteno kula suwun tata upacara ning kaprajaning mekaten menika terpipun menawi kapisungsungaken dhateng Rata ing Ndarawati kula menapa yayi pangrengkuhipun ing Ngoroko ing Ndarawati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta atau menika tanpa beda kula wangsul dhateng garing kala mangsa mangke menawi wonten wekdal ingkang mirunggan kadang-kadang kula para Pandhawa kepanjo dhateng Mrejing Ndarawati kaecalna jiga kawan Mekewa Durgama Sangga Runggi Ndara karengko kados dene negari Ngamarta ngaturaken panuwun ingkang tanpa dene mekaten wiya sing pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu ingkang lajengipun suka paring pangandikan menggah menapa to wigatosipun dene kepareng tedhak wonten Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging menawi wadipun mraping pura kadang sentana miwah rayaka ing Ngamarta monggo Koko Prabu kula kanthi dadosaken kraos manahipun ingkang raying Ngamarta krana dawuh Kanjeng Koko Prabu bilih rawuh paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang paduka para Pandhawa Duka Koko Prabu mengko suraos kados pundi paring dawuh ing mekaten Koko Prabu ing Ndarawati yayi mugi andadosna ing kawuningan estunipun sampun wonten tigang candra etang kelenggane mangke negari Ndarawati kados ketaman welak ing Jawata. Negari Ndarawati kados ketaman pegebluk kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya. Boten kirang-kirang nggih kula ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata. Miyang para nimpuna supados nambak rengkang so parandering katindaken gagar wigar tanantuk karya. Nalika semanten ingkang raka nglampahi sarenadri narites sesami bebantal buta sarimbak nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna medal margining pasumpenan bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Ngoroko ing Ndarawati nyuwun mapunten ya mboten marabara pepisan dhateng atur Yai Kresna babar pisan mboten namung wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun keparang sowan wonten Gari Mandura. Saso apa to sababe dening Yai Prabu keparang rawuh ana ing Praja Mandura? Kresna ketang pegat-pegat aturipun ngendikaken bilih ke taman pegebluk mongko madal saring usada. Tumuli nedya nganti ing ngroko ing Mandura sowan dhateng negari Ngamarta ingkang wigati edapuk dados saksi tama badhe aturipun Yai Prabu Kresna ingkang kunjuk paduka Yai Samiyaji sangat boten nginten bilih negari Ndarawati ke taman pegebluk ngemadal saring usada tuwin kula ngetingalaken labetanipun Yai Kresna babar pisan boten sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak pepeteng Yai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa nampil ribet Yai Kresna ingkang saged mula wau mila yayi seru sanget panyuwunipun ing Ngoroko ing Mandura wonten sukulilaning penggalih paduka Yai Prabu hamba bantu dhateng boten repotipun kadang kula Yai Prabu ing Ndara Koko Prabu estine ning manah Pandhawa mboten badhe sesanipun gandheng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak nanging kapirang wonten gangsal Cadara Janaka tuwin kembar kula ingkang saking menika Koko Prabu kula dhateng sanggyaning para kadang namung saderengipun menapa parengaken sak mangke badhe nyuwun priksa menapa ing kedah saged tuwin
kula tindakaken sakadang supados saged ambirat penandang ingkang tumanduk wonten perut sing Durawati. Yayi, wale-wale menapa? Sasmitaning jawet ingkang sampun kula tampi cetha pangandikaning dewa bilih Durawati saged waluyane remelta majati jati pamulya menawi lan pustaka jamus kelima sada pusaka negari Ngamarta. Mekaten Koko Rabu kasinggihan mekaten. Ora. Munggo penemu piye? Yen to pusaka Ngamarta pustaka jamus kelima sada kinarya tumbal wadaling Projeng Durawati arep kaganggu. Aku mbilani marang Kresna. Nanging elingono yen to Mbah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampa pepeteng kemadhangake lan bisa asung pepadhang tumrap para Pandhawa. Bebasan Pandhawa kuwi jumangkah sepisan ora nate kantun lan satetarenan kalu Kresna kakangku. Mulih ento panjen Kresna kakangku mbutuhake pustaka jamus lima sada saka pangiraku mara kake paringno marang Kresna kakangku supaya negara Durawati bisa padhang kawulane bisa tentrem. Mengkono Dimas ya. Arjuna kula nun paring adhaw. Penembutan marep bareng babi sang dateng pangandikanipun Kakang Mas Yudipati. Kula sarujuk kalian menapa ing sampun dipun ngendikaken dening Kakang Mas Panenggak Koko. Mengkono Yai. Nah kula wonten maring adhawuh. Marasyadi Darbya panemu kula ugi namung ati. Menawi sekinten pustaka jamus kliwa penandhang negaring Durawati menapa kliwa sada menika tumuli kacaosaken dhateng Kakang Prabing Duraka. Yai dadi penemu sedewa kula maring adhawuh. Apa si Adi Darbi penemu ingkang beda lawan kadang-kadang ira kabeh iki? Kula nuwun mapunten. Menawi dipun keparengaken lan palila paduka Kakang Prabu, kula gadah pemanggih ingkang sekinipun benten kaliyan para kadang sedayanipun. Menapa dipun keparengaken mujuk atur? Ndak keparengake Yai Sedewa yen perlu mara maju wonten kadang. Yai Sedewa Darbi penemu apa? Nuwun amit pasang kali mantabit. Tinebena ing ladene demawang tawang tuwang. Nuwun mapunten Kakang Prabu. Ing sepisan keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk unek-unek yang mana kula kunjung sopaduka kan ngengingi babakan pustaka jamus yang jimat kelima sada yang dipun badhe pisan kula badhe munjuk atur bilih pustaka jamus kelima sada menika pun para Pandhawa turta malih menika pengayomanipun para kawul kula sak negari Ngamarta ujaring para sesepuh sami ngendikaken yen Pandhawa koncatan pustaka jamus kelima sada menika badhe apes jayanipun tegesipun menawi wonten tiyang ingkang boten remen kan para Pandhawa menika intrakanipun para Pandhawa agengipun dadi damel pejahipun para pangelmi jet poing nganti suwe banyu sinaring. Monggo pusaka badhe dipun ngambil dening Kakang Prabing Durawati. Kula nuwun mapunten. Menawi agengipun nyuwun ngambil menika namung badhe kinarya srons, mbok menawi kula ikhlas. Namung gandeng pengendhenipun Kakang Prabing Durawati menika nyuwun ngambil pustaka jamus kliwa sada kinarya tumbal. Kakang Prabu nyuwun mapunten. Dipun mestani kinarya tumbal menika mboten badhe wangsul malih. Ateges Pandhawa badhe kecalan pustaka jamus yang jimat lima pun Durawati menika badhe nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada kinarya tumbal menawi kadang-kadang kula sepuh dayanipun sami lila wa paripaksa kula anggondeli pustaka jamus lima sada Kakang Prabu. Dewa wonten dawuh aja kumo lancang ucapmu aja ngawu gawar aja wae dasar penemumu sing mbok anggap bener nanging ora bener tumraping sapa wae kowe ngerti ora Kresna kakangku kejaba kadang mutuwa menika pujangganipun para Pandhawa tegesipun suwing para kadang Pandhawa ateges Pandhawa iso kaya ngene kahanane mergo dibantu dening Kresna kakangku tenang opo ngatasi Kresna mbutuhake pustaka jamus kliwa sada teko kowe gondeli pusaka negara Ngamarta nyuwun mapunten Mas matur menawi kinarya sarana menika kula mboten menapa-menapa namung menawi pusaka menika mangke badhe dadosaken tumbal kula mboten ikhlas kula ingkang nganggo ndeli krana menawi dipun dadosaken tumbal menika kula nuwun mapunten mboten badhe wangsul malih wonten negara Kula nyuwun nyuwun mapunten. Wonten tetembungan kedung jero iso dijajaki nanging atining menungsa sapa sing ngerti? Kula nuwun sewu lho. Kula mboten cubriya kaliyan Kakang Prabu Durawati mboten. Indra
Jolo ingkang api-api dados sederek nanging saknyatanipun menika pandal maning mengsah ingkang oh, menika kata lho Kakak Mas. Jagat bukan lho Pak. Wah, ku arepe dhewe. Lah kok sklimate mung Sedewa kok nyelentik talingan ngilani dadane wong Ndorowati. Hei Sedewa, wonten dawuh kok ora, Bu? Mesine kok ngerti ya Yai Prabu Ndorowati kuwi pujangganing para Pandhawa. Srawunge Yai Kresna kawan para Pandhawa kuwi ora ngitungan dina, nanging wis tetahunan. Wiwit Pandhawa isih timur, Pandhawa isih enom, nganti saiki wis padha sepuh. Kuwi tansah gandeng, renteng-renteng kaya Yai Prabu Ndorowati. Lah kok dadi kowe iso ngucap kaya mengkono mau dasarmu apa? Kok kowe iso ngucap ya to kedong jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti? Yen ngono tegese kowe padha karo Cubrio karo Yai Prabu Ndorowati. Menapa ing latar akrame niku ade dasar bener iki mawon. Bener tumrap kowe, nanging ora bener tumrap aku. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Wah, Sedewa. Bayi wingi sore wani padha sekecap karo wong tuamu ya kuwi. Kadangku Mandura. Yen pancen kowe ora ngrilake pustaka Jamus Lima Sada. Tegese kowe wani karo dulur-dulurmu kabeh. Kowe wani karo aku, kowe wani karo mbarep. Kowe wani karo Jelamprung, luwe-luwe kowe wani karo Kresna kakangku. Nyuwun pangapunten, sakawit kula dipun dangu menawi gadah pemanggih. Sasampunipun kula pikantuk pemanggih, teka kula dipun lepataken menika dados pundi? Kula nuwun sewu Kakang Mas. Bedaning pemanggih menika kula suwun dipun dadosaken sawijining kaendahan. Sampun dados sarana regejegan tuwin, sampun dados sarana memengsaan. Kula menika ingkang rayi, kula nggih gadahi pemanggih, kula gadahi hak matur. Kersanipun Kakang Prabu Darmakusuma. Menika nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kinarya sarana kula ikhlas nenggo tumbal, kula ora ikhlas. Kula mboten badhe ikhlas. Yen kowe ora ikhlas kowe ora nglilake pusaka disuwun ngampil karo Kresna kakangku. Tegese kowe wani karo Werkudara. Mboten badhe wantun kan panjenengan. Menika mboten wonten gandeng cenengipun wantun kan kadang sepuh, menapa mboten menika mboten wonten gandeng cenengipun. Menika pemanggih, pemanggih kok dibathuk gathuk karo Kresna menika nuwun pamunten. Menika benten lho Kakang Mas, ora usah cerewet. Wah. Pintro jono langit kowe ora menang karo Werkudara. Sedewa. Kresna kuwi kadangmu tuwa. Kresna iki sing nuntun para Pandhawa Ndorowati. Lah kok dadi kabeh lelabane iki Kresna ora mbok etung karo piye? Nggih, kula nyuwun pangapunten. Menawi caranipun mekaten mangke lajenge tangan menika punika boten boten badhe sae kedadosanipun. Nek etungan Kakang Prabu Ndorowati anggenipun damel sairan para Pandhawa dipun etung. Kula nyuwun ugi Pandhawa le gawe apik karo Ndorowati ya kudu ditung. Wah, jan kuwi pancen nyayat tenan. Wah, malah wani sekecep karo Bala Dewa, Werkudara. Wah. Sepisan iki Wangsulana. Kowe sarujuk apa ora pusaka di Asto dening Kresna kakangku. Iya. Inggih. Ayo Wangsulan. Wangsulan ora entuk. Yen kowe wani Wangsulan ora entuk tinimbangane jejember mripat. Nyepet. Ora nganggo Sedewa ora apa-apa. Inggih. Inggih, menawi kula mekaten inggih, kepareng kula badhe munjuk atur. Yo, matur. Kula nyuwun pangapunten. Nadyan dipun duka kados menapa kula tetep badhe puguh wonten ing pemanggih kula. Uga para pamuta kese piye? Kula mboten badhe ngiklasaken ten pustaka Jamus Lima Sada dipun asta dening Kakang Prabu Ndorowati. Wah, minggat. Minggat. Ora minggat tak gecek nek kene. Nyuwun pamit, Mas. Werkudara. Oh. Aku tak takon karo Si Adi sing dadi mbareping Pandhawa kuwi sapa? Wah, kowe. Kenapa kowe mentala nundung karo adimu Sedewa? Yen ngono panguwasane ning Werkudara kuwi ngungkuli kadang sing tuwa dhewe ya kuwi pun kakang. Wah, ora. Kenapa mbok kon lunga Sedewa? Mergo ngeyel karo aku, wani karo aku. Dimas, sing dadi ratu ning Amarta kuwi sapa? Kowe. Kenapa panguwasane ratu kalah karo Kadangnata ya kuwi sing jeneng Werkudara? Wis bacut. Sedewa lunga mbok tundung yen nganti Pandhawa gotang piye? Pandhawa kurang siji, monggo golek saksae. Dimas kuwi dudu wangsulaning satriya. Sedewa lunga iki mengko bakal dadi goreh rongeing jagat krana Pandhawa kurang ganep. Sedewa lunga ora bakal suwe gone ninggal negara Ngawarta. Aku ngerti pambegane ragil. Monggo yen wis tentrem adine tumuli bali marang Bumi Rotawu, wis ora sambo gagas. Yen pancen Sedewa ora bali aku sing goleki. Tenan ya Yayi. Yo tenan. Aja mung kandhek ning pangucap nang kababaro dadi pakarti. Yo mengko tak goleane. Yo yo Dimas Koko Prabu Yayi. Estunipun malah perkawis menika mboten kula ajeng-ajeng tekesipun kula mboten badhe
kepengin Pandhawa menika kirang setunggal karena kisahipun kadang Yai Sliwa. Namung semanten gandeng boten wonten ingkang gumana musik wonten sabet ing manipun ing Ngroking Ndorowati kejawi namung damel tentrem negari ing Ndorowati tumuntun samangke kula suwun pustaka jamus klimas sada. Sasamunipun pusaka menika kula tampi tumuli kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari. Malah samangke menawi Ndorowati sampun ketinggal padhang. Kula ngunduraken pusaka jamus klimas sada bebarengan kan kadang kula pun Werkudara kula nyebat Diyane Istiwa Koko Rabu menawi kula mekaten gandeng sampun dados pasarujukanipun kadang kula sedayanipun tumuli pustaka jamus klima sada kula aturi nampi sasampunipun ngoroko nampi kepareng kula nyuwun pamit wangsul dhateng garing Ndorowati. Koko Rabu nggih sawetawis Koko Rabu lenggah wonten garing Amarta rumiyin mangke menawi sampun padhang lamaran garing Ndorowati tumuli kula ngunduraken pusaka sinambi metuk paduka Kanjeng Koko Rabu. Aja suwe-suwe Kresna nggih ngestaken dawuh Werkudara pun kakang nyuwun pamit yo sing ati-ati Arjuna pun kakang Noto Ndorowati sinambi amun di pustaka jamus klima sada sepi samun madaning gatulaya samya goreh rongeh mempeng mengkring sanote Ndorowati kedadak geger njaba apa to kang dadi tarunane ora mantan pro kraki gajah medhun wandilan mitruk kantong bolong sumamono kula bagong nyerwebeh nyerwebeh pindha soto metarangan Werkudara. Nggih. Mengker Koko Prabu Ndorowati. Lah kok iki ora pangling sowaning pono kawan Petruk kelawan Bagong. Wah, kere-kere do ngopo iki? Sowan ana ing negara Ngamarta. Petruk karo Bagong timbal ana. Kuwi kadine apa? Apa duwe karep sedya dhewe? Apa pancen diutus karo bapakne? Werkudara prayoga gakno. Yo. Petruk pono kawan Petruk padha Durarjo sak praptaniro pono kawan nun amit pasang kaliman tabi tinebina ingin lho duni dumawang tawang towang sinuun linepatno ing tulang lamanu wilujeng sowan kula niring sambi kalau keparang lo ngaturakan sembah semung keming pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka sinuun Prabu Punta Dewa yoyo Petruk ndak tompo pengestu ning sun tampanono kula pun tinggo jimat paripe dayanono ing kasantosan pono kawan Bagong padha Durarjo sak praptamu Ponokawan Bagong padha Durarjo sak praptamu. Ponokawan Bagong padha Durarjo sak praptamu. Werkudara, opo? Bagong tak timbali kok meneng wae. Saja isih mumet sirahe. Wah, tak jenggung bathuke. Dong, timbali. Sapa? Kowe. Sing timbali? Sinuwun Punta. Bagong, nan. Padha Durarjo sak praptamu, Bagong.
Nu amit-amit derek langkung. Laliman tabek. Tinebena iki lho dune dimawang tawang ngono lan tawang ngono lintang. Ora iso omong. Kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk sinuwun. Dudu kuwi king dak tangu. Lho, lha pripun? Padha rajo sak praptamu. Wilujeng. Nering sambi kula kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk sinuwun. Iya, Bagong. Pangestuku tampan ana. Kula pun dienggo jimat pari pendayan ana ing kasantosan. Bener ora iki? Kari ngomong to mau. Mandeg pom mau ki ngopo? Men. Tak engu areman. Dian. Ora ngerti buine iki ning ratu opo iki? Wis sak penake dhewe. Wah, Petruk podo slamet ta kamu. Milujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, yo Petruk tak tompo. Bagong. Nun. Podo rajo sak prabamu. Slamet. Wong edan. Ora basa karo bendoro. Aku takon mlus-mlus sira kok tok-tok. Wah, aku ngono kuwi mergo tresno karo kowe. Tresno kok nglarani. Ayo karmu karo kowe padha kowe mau lho, sirah kudu sirahmu tak ulung-ulung iki dilus-lus. Tresno karo abdi ngono kok mak jeluk. Moko drijine kaya driji gendruwo. Gendruwo cengelmu. Ayo karo. Gedhe tenane. Cleng ngono nang ngendhas ya, Truk. Ya di ngapura Ndara iki tresno karo kowe kok. Pengecunipun Ndara karo Ndara wilujeng bekti kula konjuk. Yo, penakno. Nggih, sampun mboten kirang kepenak. Petruk Podorarjo. Ndara Janaka wilujeng bekti kula ngidin. Iya, Petruk. Bagong Podorarjo. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula konjuk. Iya, ya Bagong tak tampa. Petruk Podorarjo sak pratamu. Sapa iki nggawa sound system? Wah. Sapa, Gong? Sinun Prabu Baladewa sro tenane. Ora nganggo tes-tes ngono. Petruk Podorarjo sak pratamu peng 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 nang kuping. Ngerti omong aku sro kok dadak omongnya kowe. Nggih, pun meneng-meneng ora dadak omong kowe ora. Petruk slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogano. Ngono nggih. Bagong Podorarjo. Ngendi men dalem Baladewa ajan iki. Srone ra jama-jama. Berarti mereke ampe nggon aku. Nggonamu ming toa. Nggon aku jos ya, Truk. Cangkem jembare kok ngene. Ha iya. Srone ra jama wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Tak tombo. Nah, semono wae penak kok. Dicilekke salvo salume meneh. Apa? Apa gong salume? Volume ya salume lah. Ora usah seru-seru wong kene njak omonge rung budhek kok. Prayoga kan ngono lho. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem. Ana wigati apa Petruk? Dene sira sowan mongko tanpa titinimbalan Petruk. Om. Surem-surem Diwangkara kengken Lermangus wakang layon Dinyoy langkang memah Nise Wadanani lo layu kumel kudem Rah nyomaratani Bung Sangat ngerti kan ini pun Ndara Puntadewa Petruk soalnya ini ngapa ini aku nombor ini bisa ngampet sedih ngati kula ayo lelap ke kesaruku tak ajar kula kaya jeli kaya jeli onopo Petruk mungkin datas nengkau ini kan atau mundur nonton sebulan iki bapak niku sakit bapak niku lara Ndara bapakmu Semar nandang rogo mboten olah rogo lara iya lara kuwi basane rogo nggih lara apa Petruk mboten ngerti awake wis ora duwe kekuatan mimeng gletak teng amben mripate kedap kedip
wis ora iso maem nek dombeni wis ora niki nunggu sesasi kali gareng kali Bagong bapak. Bapak ya ora ndak mati ngono lho. Lho bingung. Yo Petruk. Mongko kula obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumet. Nika kula umbeni diapet. Ya, Kang. Heeh. Anggere wetenge lara, nak umbeni patamek. Mboten mari. Iya. Lah bareng sawijining dina, kula tilem, gareng tilem Bagong ya turu. Mergo wis pirang-pirang dina ora iso turu mergo nunggu bapak. Dumadakan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam 1:30 nek mboten klentu, 1:30 dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki, Petro. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya le. Terus gareng tangi. Terus niki tangi meng nguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas. Terus barengan bapak ngendika ngenten iki. Eh truk kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Ngenten niku. Sesuk-esuk tit mangkato bareng ngenten niku terus bapak ngletak meleh klumbru. Lara meleh. Kula ngotong-ngotong teng amben meleh. Terus kula ngejak gareng ayo reng suang ning Pandhawa gareng boten purun mon gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lelakon kok kaya tumpuk matumpuk-tumpuk. Aja nganti kula yo melu lara Bagong yo melu lara Bagong kula jak sowan mriki ingkang migatos. Mugi para Pandhawa keparenga. Mituruti no dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus lima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sowan kula dateng sanuwun para Pandhawa menika mergo Pandhawa menika santri ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dateng kesaenanipun bapak, ngertos dateng budi pekertinipun bapak ngripun tansah bantu dateng para Pandhawa mesti mawon Pandhawa mboten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas mboten wonten. Mula ndara kula suwun kanthi sanget. Ndara-ndara Pandhawa keparenga rawuh wonten Karang Kadempel dinten iki ugi sareng sak lampah kula. Gagas sature Petruk. Lah kok dadi atiku loro-loro yayi. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya. Wah. Lah sa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Adikku kerloro-loro. Kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang terus watuke ngikil ngonten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Kang. Heeh. Kula nyuwun pamunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngonten niku kula wis tentrem. Kula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng sak lampah kula sowan dhateng Karang Kadempel. Petro. Nuhun. Kadempel damel lega penggalih bapak. Mbok menawa Bapak Semar Kerawan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Iya, Petruk. Nggih. Ning aku njaluk ngapura ya, Petruk. Sebab yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso? Mergo etungen Petruk ana ing keng gotang. Lho, gotang pripun? Bendara Muragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga, tindak. Iya, Petruk. Monggo sangertos kula. Ndara Sedewa niku satriya manut manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal pasewakan niku wonten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Wis rada kusik. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih to? Ha iya. Aku lambene ora putih. Teles e. Oh ya wis.
Mau katok tok aku. Heeh. Sebabe pripun? Petruk nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sodo Naryo Tumbal negara Ndarawati nggone Ketaman Pegeblug. Nggih, terus. Rawing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semana Pandhawa kabeh wis padha matuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung sedewa ingkang gondheli pusaka Jamus Klima Sodo. Dasaripun Ndara Sedewa gondheli pustaka Jamus Klima Sodo mboten nentu dipediasta dening Sunan Prabu Ndarawati dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning Kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedene ora bakal bali maneh marang Praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klima Sodo bakal kasangsaya uriping para kawula Pandhawa bakal asor derajate luwe-luwe ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan wong kang ora seneng lan para Pandhawa gawe cintakaning Pandhawa gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku terus. Nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabing Mandura kuwi panjalmane mungsuh. Krana Koko Prabing Mandurawati nalika semono paring dawuh bakal ati ngadya tumbal pusaka Jamus Klima Sodo mbok menawa dadi sarana cubriya atine ngadiku Ragil Sedewa. Lho bener niku. Kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kali kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Mula jaman sak mangke menika sing prayitna ngati-ati ora kabeh wong cedhak niku nulung. Ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadyan para Pandhawa menika gandheng Sinuhun Prabu Ndarawati, ning sapa ngerti Sinuhun Prabu Ndarawati menika malih tingal, merga Sinuhun Ndarawati menika isih wujud manungsa, sing isih wujud manungsa menika isih kedunungan ina lali salah apes lan mati. Dan niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti. Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadangmu utawa pepundhenmu ing njodi pati. Nggih. Tumuli werku dara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging werku dara adren nggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep gondheli pustaka Jamus. Tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu werku dara. Werku dara nggone nesu merga midhangetake pangandikaning Koko Prabu Mandura nggone ora katrima yen to Koko Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petro. Candak undering perkara. Iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentolo nundung keng rayi ragen niku nunun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ming perkara sampean dasare ngebotot karo Sinuhun Prabu Ndarawati sampean mentolo nundung keng rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan prisa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan monggo beda ibu. Ujaring para sepuh, tresnanono adimu kuwalon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe tresnani adimu kuwalon kuwi ganjaraning mung kuli kowe tresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe cegel nundung Ndara Sedewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya, Men. Nek ora dikonone sampean niku ora kapok. Dadi sing marahi Sindara Werkudara marah besar iki. Kowe ya sinuwun. Lho, bakung matane mendhong apa? Mendhong wae. Sinuwun pun to Dewa dawuh karo Petro, sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa iki mergo dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sembring perkara ya ming nata Mandura. Lho, lho piye? Ayo Tru, gedhe kowe Tru. Ya sih. Iki kula njaluk njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trimo nek sampean terus mentolo karo Ndara Sedewa. Ning nganti Pandhawa niku gotang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa lima niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku lima cacahe manembah niku limang wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa. Dasar sampean apa? Ayo, Gom. Heeh, arep mong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki mengko kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora mubupi penggalin Ndara Werkudara, ora bakal takon kanane nungsang kuyang kaya ngene. Lho, sejatine aku iki ngandake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trimo Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tak trimamu kowe aja terus ngembek karo Ndara Werkudara. Gegeti kowe terus aku wis kangen kowe mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kangen kaya ngene sampeyan ajeng pripun? Nek kangen kaya ngene sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampeyan kon kula goleki, sing iki Ndara Sedewa, sampeyan mesti mau. Nek sampeyan mau goleki Ndara Sedewa, niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa lima cacahe. Kok menawa Pandhawa lima cacahe iki dadi srana
bapakmu sadani bapak nek Pandhawa ora klakon rawuh teng areng kadempel bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange wulara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo, Gong. Sing aku ndek kata-katai. Oh, iya. Karo mikir kan, iki nang ndek kata-katai sik kok terus kene. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh, iya. Lur, nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing lumpat kejaba Bandara Werkudara kowe sing salah, Bol. Lho. Bol ye, jenengmu Baladewa Dundang Bol kok ora gelem. Mula ganti obangkean. Edian, Bagong langsung wani karo Baladewa. Lah kok tadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ana perkarane Pandhawa ora tekan karang adempel. Terus itu salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marani Bandara Werkudara nesu. Ha ta? Sing marani Bandara Werkudara nesu ki sampeyan. Nek sampeyan ora netangi kamurkaning Ndara Werkudara tangeh nundung adine. Iki perkaraane dadi rame iki. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kajempel, luwung Bagong mati ning negara Ngamarta. Mangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora klakon penjangkane. Ha ora, Tru. Nek arep mati mati yo. Waduh. Terus mbok sing apik cangkeme, Tru. Aku wis gleleng banget e. Oh ya muni ngono. Mo anakku cilik-cilik. Oh, iki ora lair batin belane bapak, Tru. Iki sing dadi perkaraane. Mula perkara iki kudu dirembuk, ora mung dirembuk. Nek kudu dipiye carane? Ndara Dewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampeyan ora sudi. Wah. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Truk kene wis panas, Truk. Heeh. Ono digawe gayeng lho. Kene wis mulai panas lho iki sarta-tantang lho. Iya, iya. Sampeyan kudu tanggung jawab goleki Ndara Dewa. Sini karo aku. Anane wani sampeyan mergo puguh. Nggih sampeyan berani karo ngroko Prabu Sri Bathara Kresna. Aneh sampean nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampean nepsu sampean ditetangi dening Nandra Mandra ora Baladewa. Mula perkara iki ora tekan semene. Sampean kudu golek Ndara Sedewa. Ora golek Ndara Sedewa. Kula sing ora trimo. Wah, ora trimo kowe arep ngopo? Ayo kok wis gayeng iki, Gong. Kono piye kono? Gone kene wis Ndara Werkudara wis muni ora trimo arep ngopo iki mengkari sak kata dadi. Ben aku tak damekke bayi terus aja. Aja kok. Tak damekke piye to? Ben aku tak gawe ne damewe aja. Wis gayeng kok digawe damai ora. Nek sampean mboten purun kowe terus timo, kula sing ora trimo. Banjur mari Petruk karo ngopo? Eh, lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi ngopo? Ayo, golek apa ora? Tinimbangane bapak sedo mergo ora kerawan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep kok mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning ngarepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Nek ngendi papane wong neter katidayan, alon-alon negara Ngamarta teter. Petruk apa Werkudara sing tekani pati? Ayo marep rono kok. Lho pitik iki. Ayo. Kowe iki madhep rono kok. Kono njaluk aku madhep rene kok. Kok kowe. Kok tangkem to? Asale ngeyel kowe ora. Madhep rono? Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe Werkudara. Aku Baladewa sing gawa alugara. Kula ora trimo. Wah, saya mabange kuping. Kula ora trimo kowe arep apa. Pokoke sampeyan ora gelem golek terus Dewa. Kula nyuwun pangapunten pun tetep wani karo sampeyan. Petruk ora mlayu tak jeplok dasmu. Mutar. Gong. Iki wis dadi lho kene, Gong. Aku wis mutar kowe. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe. Tak anggap main siji mau nyawaku, ha? Cah geleleng ya. Lu mangsa nih. Iki kau ngerti ora? Aku nasi nganggur seragam SD, bibit lulus sekolah SD pakel gini. Ora tahu aku ganti. Mergo aku ora neruskin nang SMP, ya main SD terus. Lo tetep tangguh. Awas matung coba, ayo balas coba, wangi coba. Lu bocah ki malah nantang karo berarti anggap ibu. Oh, kira-kira wani kalau boleh tahu. Sinta berdiri apa murasa kau kan gunung sinta tanpa guno. Ayo, kalian, kalian, mati bro, kalian aja. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Ini orang gendono, ini kau ndak lili mbu aneh kau pengen. Ayo. Cek aja, cek aja. Lili mbu aneh karuan gayang nih. Oh, iya, iya. Ini ini kibai, wes, wapik, ini ini. Eh, saya mau biaya. Butuh itu kudu bali. Mbatan, lo mbatan aja mangsul. Siji Ndara Werkudara loro Ndara Baladewa ora iso golek Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kajempel rawe rawe lantas malam-malam bakal tak putung. Wani kalau Baladewa sing tawen dene apa? Wah, dalah. Bagong wis ana iki Baladewa pesanan Sandara Langit.
Kowe iso ngalahke Bagong sasati iso ngombe es krim. Ben sa omong-omong aku. Ning endi? Mamune nek terkate ayo. Jemetu Jawa tandinge kricauan. Bola bali nek cah edan. Ana ratu kok didetak-getak nganti kok ora boleh mlayu nabrak cagak. Senenge aku. Amin tak bebeda kaya ngono gendandapan. Mongko sandale sandal lunyu. Ayo. Nggo mlaku kaya main seki cus. Jebles. Geguyu karo warga Ngamarta. Iya, Bagong. Nggih. Rene jenengan wis critane ngonten tenan kok. Iya, Bagong. Pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundung lunga wonten ingkang netangi kamurkaning Werkudara Kaka Prabu Baladewa dianan. Kaya kaya ngono ya Nayaka Praja Negara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Heeh, anu nggih. Mangklake kono. Iya, Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saka Pak Mantri itu tulisane Poliklinik Rebo. Nelen ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo Bagong? Mulayan iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to? Ana, Bagong. Ana angka 506. Ning kok 0 mburi dhewe. Wernane biru. Kancane ireng. Duh, cilaka iki. Konangan iki. Lah tak tambahi 0 dhewe, bolpene biru. Mongko 05-ne ireng ya wis. Niku ngono niku pas nulis sedhit niku. Bolpene entek. Oh, ngono. Ora ngapusi to, mboten. Nekula wonten maring adawu undutna Prabayadana iki istaken dawu nek ora ngono bola-bali pamit wis ora dipercaya kudu nganggo cara menika ora iya ditung dhewe Bagong nggih iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep weh sapa ngerti neneng tuyul saya sakniki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macam-macam ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora ming paitan cangkem. Siti ning atos sing. Nggih, mengke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Bandara Janaka. Iya, Pak. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar iki momong aku pirang-pirang taun nek ming nukoke tombo aku rak ya gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono wis. Semar kudu mbeni ro ngemplek ra wis modar. Mane ming gerang-gerang paneng nyon pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Muni nggih. Nyon tambahin pangestu nggih, Den. Iya ya. Syukur bagi Waka Prabu lan Werkudara eling Purwodasi nanggone wis nglakoni keluputan Bagong. Nggih nggih, nyuwun pamit, Ndara. Iya ya sing ati-ati para. Thank you.
Arjuna nonton maring adab. Ndak suwun si Adi. Supaya iso mranata kana negara Ngamarta, aja nganti padha kasempyuk ing ngareten. Ing padha nglakoni bandayuda nuning ngestaken dawuh. Yai nakula wonten timbalaning adawu. Kinarya lega penggalih Kyai Semar, ayo Yai, disiki sowan marang Karang Kadempel. Wontene katentremaning praja ndak pasrahke lawan kadangku Yai Arjuna ngestaken dawuh. Kula nonton ngestaken dawuh monggo kula dherekaken. Babar pisan budhal kang padha sebe ing sun kundur kedaton kawula nonton ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yai nakula. Purna gatine marang kilat. Sanata suku kundur kedaton jlok saking gambar kencor kapit gambaran gading kadhedhaken sanggaring perumban cedhi. Manggung tetanggung Joko Paloro ingin sami ngambil kuatrani keprabun kawis tinggal saking mandro tindak nyosri noronoto lamun kaki non saking mandrowo kaya tansah sesanti kamulyane. Ingkang putra ing pringgondanipun Gatut Kaca Semadung dawuh. Wonten mari damel menapa dening Paduka Prabu Ngawi sangganing para putra, putra ing Jodiwati, Rama Kyai, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Gatut tak tampa. Ya Gatut Kaca tak tampa. Wong Prabu ingkang putra ing Janggarpun Antarja ngaturaken sembah pangapunten bekti kula kunjuk. Ya Antarja tak tampa. Rama Kyai sembah kula. Ya Antarja tak tampa. Pakdhe aku ngaturke bekti aku katur ya Pakdhe. Ya Antasena tak tampa. Aku ngaturke bekti ya Pak. Ya Cahidan tak tampa. Wonten mari damel menapa dari Aduh wonten timbalan. Antasena piye Pakde? Waktu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu nang ngersaning wakmu Mandura. Ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak Jodi Panak Isiwer Kudoro. Supaya goleki ponokawan Ngamarta, siji Petruk, loro Bagong. Ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karang Kadempel. Yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karang Kadempel, kowe tak paringi Prabawasisa mulasara kelawan ponokawan sakarune mau. Liripun kados niki dening Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten. Dasaripun menapa wae dene kula kedah mentolo dhateng Petruk kaliyan Bagong. Sik Pakde. Sebab apa kok nganti Pakde dawuh ya mengkono? Ngerti yo. Sowane wong tuwa mu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Ndarawati. Ndarawati ke Taman Pegeblug. Monggo bisa ana waluya Nirmala Majati yen to tinumbalan pustaka Jamus Limasada. Nalika semana Werkudara Janaka kula wis padha mathuk lan sarujuk yen ta pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Ya mung Sedewa ingkang ora mathuk. Wekasan dina samengko Sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi Werkudara lunga saka negara Ngamarta. Lungane Sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak angalmi jujolan usuli. Soane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar loro. Mongko Semar njaluk usada sarana Pandhawa kinen rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe. Ning Pandhawa gotang merga lungane Sedewa. Nalika semana Kyai Prabu Darmaji paring dawuh yen lungane Sedewa ditundung karo Werkudara. Mergo nalika semana tak sambati
mergo Sedewa dakwa yen to Yai Kresna kuwi pandhalmaning mungsuh sing bakal gawe rinjing para Pandhawa. Lah kok Petruk karo Bagong wani karo Werkudara. Bapakmu ditantang karo Petruk, aku ditantang karo Bagong. Mula waktu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Yen pancen ponakawan kuwi isih wani karo bendarane, ora pantes yen to Suwita Negara Ngamarta. Aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali, tawaningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna yen perlu rudha paripeksa. Mangkat to karo kanca. Gusik Kang, aja mangkat sik Kang. Sinopo? Sik Pakde. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapak Werkudara, monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tresik. Sampeyan kena dawuh. Ning nek pancen bener dawuhe wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Lho, dosane wong tuwa piye? Bareng tak tresik miturut critane Pakde, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lupute Pakde Baladewa. Lho, luputku piye? Wah, caitan sik meneng bi, babi meneng sik. Iki tak rembug sik. Anane Pandhawa Gurkang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundung karo Werkudara. Mergane ditundung, mergo ora sarujuk kinto pustaka jamus lima sada diasta dening Kyai Kresna. Anane ora sarujuk dasare apa? Dasare jarene pustaka jamus lima sada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka jamus lima sada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo kawan Pandhawa bakal gampang gone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene patine para Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener. Tur kawula Ngamarta iki nek nganti kekilangan pustaka jamus lima sada urip. Kula Mak Cilik Sedewa kuwi bener. Lho Mak Cilik Sedewa kuwi ngendikake yen to Siwon Dwarawati dianggep wong sing bakal mimpili kekuatane Pandhawa kuwi bener. Kanthi dasar ngendi kamu mau, Mak Cilik Sedewa ora percaya marang sinuwun Prabu Dwarawati ya Siwa Dwaraka. Kuwi bener. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lak kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa iki arang kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, kowe bocah ngerti apa? Mangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge, Gus. Oh, kawan kowe sik. Mula Kakang Garwaca Kakang Torjo le budal kuwi nganggo pitungan, kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat, mergo aku ngerti atine Kakang Garwaca Kakang Torjo. Kok Kakang Garut Kakang Antarjo kok mentolo ro Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentolo. Mergo kok Kakang Garut Kakang Antarjo kuwi ngerti labuhane ponakawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Garut Kakang Antarjo. Ora ketang sithik Kakang Garut kuwi tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarjo ya tau tate digudang Bagong karo Petruk. Lho, tau dimong. Nek kon mentolo karo ponakawan dheweke omah. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek pancen Petruk karo Bagong ora gelem bali, rudha mari paksa. Dipaksa yen perlu tak paringi Purbawasesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing tumandang iki nganggo ati e, Dik. Nganggo ati wong arep tumandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentolo, anak-anak Jodipati kon mentolo. Kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Oh, ora usah nesu. Urung rampung tulis takon wis. Oh. Bapak kok nundung Pak Lek iki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Oh, sik, sampeyan kena ndukani Pak Lek nek pancen Pak Lek iki salah. Ning Pak Lek Sedewa iki bener. Gondali pustaka jamus lima sada. Mergo tekan jaman apa wae, pustaka-pustaka jamus lima sada kuwi aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labuhane tumrap Pandhawa. Oh, tadi wong labuh ki hitung-hitungan. Heeh. Wong labuh ki hitung-hitungan. Terus ana ngendi dununge salukane piye sapa sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales gak becikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin. Nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Paham? Setan. Wong tuwa malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tuwa kuwi ora selawase bener. Ora. Wong tuwa liya kok sok-sok salah. Ning mergo nggone le tuwa terus sing enom dikon ngalah. Ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Ah, nang kene iki ketok banget. Dadi ting pendonong iki do bingung. Bapak salah, nek nganti Pandhawa Gurkang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti kuwi apa? Ora ngerti wae, wis dilalulus. Oh, malah ngatungi antem. Oh, kudune sampeyan iki ngerti.
Semar iki ora ana apa-apane tumrap Pandhawa. Gedhe labuh itu tumrap Pandhawa. Semar iki labuh Pandhawa ora ming nalika nang negara lho, Pak. Ora ana nalika nang kedaton lho. Ning jaman Pandhawa kraya-raya mapan ning alas Prihatin Tapa Brata, mlebu ngalas, metu ngalas manjing desa, Semar kuwi ngetutke saben dina. Nek diukur nganggo brana picis, Ngamarta kae didol nggo nguruki bales kabecikane Semar ora bakal sak traju, ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong padha nalar-nalar ora. Ora kudu, ora sanggagas Antasena. Petruk Bagong tundurke dhewe. Piye Dimas? Ora apa-apa, arep aku kurban bathuk ora apa-apa, Kang. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, ora sampe melu. Terus aku takon ngopo? Kakang disini ning Karang Kadempel. Mergane, lho, Pak Dhe Mandura ngendikake to nek Semar loro bisane Waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya, Tili. Iya, Dimas. Kang Ngontorjo? Iya, Dimas. Tili. Nggo gula teh. Iya. Ora mung kosongan. Ora koyo dhek aku loro to Tili kae nggo jeruk telu kecut-kecut ra jamak-jamak. Isi to iling-iling. Ayo nyakane koyo. Wis mangkat to. Lah Dimas arep ngopo? Aku sing ngarep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak Dhe Mandura karo bapa yo dipati Kang. Yo Dimas. Suwi, Gong. Hah? Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werkudara uyak-uyakan. Wah, guyange ra jamak-jamak. Tau bengong-bengong ringin kurung. Terus Ndara Werkudara menggeh-menggeh terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok kowe suwi banget. Ngijelke kwitansi. Kwitansi resep. Resep. Resep sing wingi ditebus ae lho. Heeh. Ayo tak ijelke sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus tok ijelke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangu ae. Oh. Cair, cair. Didom lek. Wis. Nyambut gawe apa kowe? Oh, sing duwe akal pikiran aku kok njur didom-didom. Iki hakku. Tak omongi ya. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebok kowe ning kubur kuwi digodho sirahmu dies mergo apus-apus. Nak ditum rada ora loro. Mbok menang men loro ora masalah. Oh iki mbok ora pelit-pelit, Gong. Engko atukoke, ndak kuwatir tak jajake. Tenan lho, heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to, tak tambahin 0 siji. Ya metu cair, Ndara Puntadewa iki ra tau ora cair. Ya aku njaluk 100. Eh arep tak nggo ngrami omahe to. Oh. Ning jeneng keramik iki nek dienggo le duwite le nggo ngapusi mlethek. Men. Mlethek mbok men. Ora masalah pokoke. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit le ngapusi tok tukoke keramik. Terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu blesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus. Kowe iki wong ora iso ndego partikel kok senengane medan-medani to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. Rong gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. Rong gelas sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amak. Mangan-mangan mudang medeng ngombang-ngombe. Oh, karo gareng jantlok. Nek sing gareng keplok petuk yo keplok. Yo mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho, Gong. Ameng-ameng nyawa piye? Satrio sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Mengko kowe mau nantang Ndara
Baladewa. Wah, Petro, aja mlayu, ngandel ora. Hey. Werku Dara. Yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werku Dara ora tau ditantang karo manungsa. Sapa sing nantang Werku Dara? Wis jelek nyawang gelaring jagat Semir Rembulan. Jelek urip ning alam padang jalu apateni model piye kowe? Den. Kulo niku ngabdi lho. Kulo niku karo bendara niku ora tau serius. Kulo ngoten niku niku janjane sampean yo mbok kulino karo watawantune Petro. Kulo niku nek ngejak gojek to. Gojek ning arepe Nayaka Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werku Dara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isi ning Werku Dara. Bali apa ora? Bali sareng kan Pandhawa kudu jangkep limo. Ora balik tendang lagi. Wah, cilaka ya. Wah, Petro ameng-ameng nyawa. Doyak Werku Dara mongko Petro mlayune itik-itik Werku Dara buantre rada majamak. Alhamdulillah, Baladewa ora rene. Bagong. Nggih. Iye, dadake ora. Manut. Lho. Gonmu nantang karo aku kowe nyasar Yai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo kowe ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karo mu piye? Oke. Wadake aku ora iso sero, ha. Ayo, kowe ngejak apa wae? Aku wis kasaran koyo ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Ah! Layu Pak Layu. Mati aku. Dora Werku Dara buanter bante nendangi. Wah, anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget. Nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Wong dewa yo nesu terus ampe. Ngopo? Ya. Hmm. Ambil awake ndonga sak iso-isane. Mergane. Iki modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo? Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak terang doyan Dara Werku Dara. Kowe doyan Dara Werku Dara. Mlayu sing ben ayo. Kowe ndisi antro. Ya ya ya. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak teratap. Kapok kowe. Kowe mesti dikongkon Dara Werku Dara, Antasena. Kowe nyegat to kono. Petruk mlayu ceklen. Degluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang isor sembojo. Apa nang pinggir cungkup. Ku tak gejak sik amung mudar. Dara Antasena kuwi piyai luhur. Piyai iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok kok kian omong, Tru. Bekti kula, Den. Yo. Selamat to, Tru. Pengestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kowe meng gaya aku jane ngerti. Engko nek mlayu, kowe nek omong mlayu-mlayu doyak Dara Werku Dara. Aku tekan kene kon metu kowe truk nyok tampan ono til. Iya, truk aku tak jajan es teh, aku njaluk, Gong. Meng arep mati kok ngombe es teh. Ngokek-kei dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Meng nyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, heeh wis tak tompo. Wis mlayu ngopo? Jangan tekan riki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis genti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyen ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan riki madosi sinten goleki kowe? Modar. Wis yakin wis. Santai wae, Tru, wis. Pokoke diikhlaske wae angger ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel merucut. Wis ikhlas ngono wae, Gong Dara mestaka kula ngono wae. Sik Gong kowe iki omong apa to? Diar kowe genti kowe sing diancam ora. Aku ora ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo to? Dioyak Keng Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pocong. Kowe lah sembrono Petro ki. Cucuk watu sisan Gong Gong. Hei, sik. Kowe. Aku ki wedi tenan. Semangat kok malah medan-medani ora. Kepoyo ora to? Kepoyo. Abang wedi kok ora kepoyo ora. Ku doyak bapak. Nggih. Wah, alus. Ku doyak bapak.
Ngopo ndelok kok doyak, mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Sito, Gong. Waduh, ngoten kula ora banget, Gong. Eh, kowe dagel aku eh. Tinggo ora. Nggih. Anu, mergi kula teng Ndatulaya nantang kalih Kang Rama. Nantang bapak. Nggih. Asep ape? Nah, Kang Rama nundung Doro Sdewa. Nundung Pak Cilik Sdewa. Nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Mas Sdewa. Lho ora mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten godhang. Pamriye, nggo tamba bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya sekoncatan nyawa nika. Ning iso dawuh, Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi pustaka jamus 5 sada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa godhang kurang siji, ora iso rawuh teng Karang Kedempel. Lho bapak mati piye ya? Nek Semar mati piye? Mula kula wani kareng Rama mergo Rama nundung Doro Sdewa. Oh ngono to. Nggih. Ya ngapunten. Bari paksa kula wantun Kanjeng Rama. Ora usah nangis. Are mati kok nangis. Nyot imutnya. Mah. Wong irung kok ngono. Petruk yang gres stres, ora sak uni-unine. Mangkel aku. Ora kandhani. Kowe ora usah wedi karo aku. Nggih. Aku rene metuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan boten diutus Ndoro Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi truk. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe, kowe tak gawe aja nganti kalah karo bapak Werkudara. Estu napa? Iya. Seneng ae. Ora tak jajake es teh. Weh, Kong. Anu nyok. Ya sithik-sithik ora. Tur aku lho. Ya ya wis ra apa-apa. Den, apa? Kula doyak Ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petro. Lho, jare sing nundung Majelis Dewa Bapa Werkudara. Anane Kang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengko ngono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Wong arep males kok ora. Eh, iki. Saiki do pindah kene. Ya pindah kono. Pindah kono iki. Ya pindah kono. Terus. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Bolotiwa. Nggih pengin supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kedempel manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane? Kowe tak dandani. Dandani cara? Kowe tak dandani Petruk, tak dandani cara Bolotiwa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. Wah, iki eh. Jos Gong iki. Jos piye? Amang-amang nyawa no. Engko nek do teko lho, sapa iki ngembari? Wah, ana Werkudara. Yes. Modar awake dhewe. Ngandel ta? Asline malah dipateni alus-alusan to. Tak pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe ora usah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, kok ora iso dilarani, ora iso dipateni? Nanti baterane? Yes, Ben. Nggih, kula manut mawon. Yo, manut yo. Manut. Bagong manut. Manut. Waduh, dadi Werkudara. Ha iya. Kok tenge yo. Manti kuning. Ngleleng iki aku. Ngleleng kok ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ampekan. Wah. Do ngampet-ampekan. Bagong ngampet-ampekan. Tak suwun karo sing gawe jagat muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara. Nggih.
titipani mangan anong mbari coto mbak lume mbak lume mbak lamun mambeng erumba ing samudra angro cita lagi ora omong ngenteni len jupuk wayang. Oh iya. Ameng Petro dadi Baladewa kok wayang lawas. Yang gleleng-gleleng wae. Eman-eman to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedekep kok isih omong kowe. Suruh meneng mawon. Yo. Tan samar pamoring sukma sinuhmaya. Sinuhmaya winaya ing asepi. Oh, mandi panyuning Sang Antasena. Ilang wujuding ora Petruk miwah iku ora Bagong ana nata Mandura tuwin Raden Haryawardhana. Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun pita? Kowe ngrasa piye dereng? Wis dadi Baladewa to, Lur. Estu napa? Wela do mengki kok. Waduh. Ngapa e? Ngapa-ngapa ora. Urung ngrasa apa, Gong? Urung isih biasa e. Wis wujud Ndara Werkudara. Heeh. Wujud Ndara Werkudara. Ngapa kok mades iki? Werkudara ini aroma ora, Dadak? Gembos bane. Petruk nunggu sing apik nggih. Supaya aja nganti ketara, Petruk patrape kaya Baladewa tenan. Gong. Nun, lelingku sing apik. Malang krek. Tangane sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Antasena? Nah, nek Petruk wis pas suarane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gede, ha? Kurang gede. Wis angel e. Nyuwara, ha? Nyuwara. Nyuwara. Hmm. Wah. Gedheke sithik. Wah. Rodo gedhe neh, rodo antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa esuk. Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diambek, suarane liwat gulu. Ayo. Wah angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak salah dudukan kene, Go. Oh, nah rada-rada. Gedhe iki sithik, Gas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Iso, ni mung cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhekno. Wah. Pisan, Gas. Wah. Aku pas kuwi. Lah nek mencethek ora apa-apa, ora apa-apa. Dijajal yo, Pakde Baladewa. Anakku wong kakak Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget lho. Bopon jadi mati. Wah. Ayo kek nyeluk jenengku. Wah. Bapak awatur kesembahu katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Wah, gede kok suarane cilik. Angel aja repot aku. Aku mau aja nih. Yo jawab putus asa toh gong. Ah saya tak jajak es teh. Yo. Kau main pahit ani kau main es teh. Bapak Werkudara. Wah. Antasena. Anakku. Opo. Nah, is ngono wis ora ketara kok. Iyo. Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. Hah? So. Kau main so. Sopo saking cepete main so. Mungsuhe padha karo bapak. Wah. Bojoku adek.
aku bapakmu iki bakal drakulake bangsa iki papan tak iki kontese. Hei sakarepmu, Gong. Bejo cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya ngono. Wah, ndone kate aku. Ora kudoro. Boleh dowo. Boleh dowo jeng. Bolo dewa. Bolo dewa kakakku apa? Sing prayitno ngati-ati Dimas. Wah, iya. Aja kawatir. Ata sira budura bangsa lak trajange. Yo, ngati-ati wis kono. Iki mengke nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nehi jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal loro, dipateni ora bakal mati. Oh nggih. Aku piye? Nek kowe mati. Wah. Jangan begitu. Kowe ora apa-apa kok, Pak, ora usah kuwatir. Wah. Aja kaya ngono. Weh, dalalah kae apa wektu dalem mungsuh awake dhewe. Ora tatanan. Waduh lah kok iki ana Baladewa. Lah kaya aku maca ning ngarepe kaca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Heh, iki Baladewa. Njo nangun. Waduh edan iki. Omongane sampeyan aja dhewe. Iki Baladewa ora ngawu gawe aku ora. Menungsa tatanan kembali marang rata mati. Petro ketemu Baladewa tenan. Diwantil prol glangsar. Kapomu kawan kowe? Wah. Sowo iki. Wah, setan. Duwer. Suarane ketok. Wah. Aja ngawur. Iki wareku Dara bojone Arimbi cangkemmu. Wah, kowe ngembari Werkudara, kowe sing ngembari karo aku, kowe ngembari aduh. Wah, ngembari karo Werkudara, wah suarane ora pangling. Iki Kresna iki? Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong suarane, Gong. Wah. Iki Narayana. Iya, Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu nang klambi. Nyokot. Kok Prabu lah turu sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku panjenengan jajan iki menungso ngembari karo aku iki. Nek diajar Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih, inggih kula ngertos. Sabar. Yo, sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Yo. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ora ngerti kowe piye? Lho. Kresna ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Oh. Oh, konangan Andre yo sarene yo. Sikit to. Mani niki sikit men gayang ora. Ora kok sik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis kowe ilang. Pagebluk iki tumomo, ilang kados pundi? Pagebluk menapa ora Prabu? Kok sik to. Yai Prabu mau tekan kene
aku yang ngendherekake wonten wigatine. Yo nyampe pustaka jamus iki masa teng wigati kinarya tumbal wadali praja Ndara ketemban pageblung. Lah kok siadus tekan kene iki? Apa Ndarawati wis tentrem mangkirum yen Setyaki? Wonten dawuh kowe seksine ya. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa, Prabu. Lah, apa to kowe? Kandhane ngayal, senengane kowe ngarani karo aku sing kaya iki. Meneng ora? Lho, aku nata Ndarawati. Iya, ning meneng ora? Ora meneng tak bubuti bringos kowe. Wah, meneng aku. Oh, ya wis, ya wis. Tak kira iki kok ya. Gedene kaya ngene kok anggepe. Mung dianggep Werkudara dadian saka nduwer. Nduwer dengkulmu mlosot. Wis gong ora ana mau iki. Men kok mau dunake nduwer. Aku nendang ra dirasake, Antasena ngapusi jaring ngekeki kasekten mbul ya ora ana apa-apane terus. Nek ora mati, sing penting ora mati. Ayo. Mangger piye? Ning sadurunge, ayo. Ana kan Petruk Salim. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tutuk gundulmu? Pikir Petruk to? Baladewa, Petruk. Ayo Salim. Ngayel, ayo Salim. Kowe barang. Aku sapa? Kowe bagi klambi. Wah, yo. Wah, cuk, gaya ora. Mengane, Bagong kon Salim angel. Lah sida ngelucu, Truk. Tapi ya tinggal ke wisan. Wes kowe saiki padha sumene kok nggih. Kok Prabu nggih. Mesthi kemawon Maduka menika kedahipun Prayitna. Prayitna tekse piye? Engkang mbeta pustaka jam Bagong kok dadak aman. Yo bubar wisan to. Sudah. Ganti iki masa do menika sanes kula. Mboten wonten jamak limaipun satu nata Ndarawati kok mboten lajeng. Wah. Tresna aja kebingung aku. Aku wis kebacut nundung Sedewa. Jebul sing kowe pusaka dudu kowe. Dudu Werkudara Setyaki seksine. Ih, Kakang Mas Yudiwati. Sanes kok Prabu, kok Prabu nembe menika rawuh wonten Negari Ngamarta. Wah, edan. Bolo Dewa kakangku piye kanane kaya ngene. Wah, dalah kriwikan dadi krojokan keguyon dadi tangisan. Kapokmu ora. Diomongi ngeyel. Wong nek muni nduwe pawadan aku sing paling bener. Ngomong sapa? Yo gelut nek yo. Us. Mangkel aku kok. Senengane kok wong kok anggere sunggipun derekaken Setyaki mriku mboten badhe kelampah. Lho. Lah terus lah terus sing kok pustaka jamus mau sedo mau sapa? Wujude ya kowe Kresna kowe. Mongso bener kok terus ora iso dikandhari, ora iso deleke. Saiki buktine kaya ngapa kowe? Piye nek anane kaya ngene iki? Wah, dalah. Waduh. Waduh, kewirangan aku Kresna aku tak bali nang Mantura wae Kresna. Ngakoni luputanku. Aku wis nundung karo Sedewa. Aku wis dadi jalarani langing pustaka jamus lima soto. Ning lelakon sing wis kelakon diketunana tanpa guna. Werkudara, pancen bener apa kang kok kandhake? Ngibarate sego ing wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sego. Yo. Mula perkara iki wajibe ditanggung jawab tegese wani nanggung perkarane. Nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka jamus Kripasada sarta ora nganti lawan adi dimuragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa ora wing siadi lawan Yai Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Mbarep kakangku tak boyonge sawaning Karang Kadumpel jlamprong tak ajake nekula tak kandine. Semar, aku luput aku njaluk ngapura. Dimas, mangkat to dhisik. Wah, yo aku njaluk ngapura, Semar.